Gara-gara tadi malam tuh lihat wayang, alhasil paginya males banget mau bangun dan masaknya cuma seadanya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Seperti yang kalian lihat, ning meja iki kur ono oseng tempe, masakanku mau esok. Terus kui mau ya ono sayur gori, tapi oleh ngeteri Mbok De. Dan sore ini aku baru mau bikin lauk ya lur. Ini ceritane aku meh gawe lawuh perkedel tales utawa mbote ataupun kimpul wis sak karepmu nek ning nggonku jenenge mbote. Tales iki ki oleh amek simbok ning alas. Ana sing cilik, ana sing gedhe, terus iki mau ning tak gawe sing cilik-cilik dhisik, sing gedhe-gedhe yo kena digawe sesuk-sesuk meneh. Lanjut, gek gawe bumbu ana brambang bawang karo mrica diulek lembut. Lah nek wis ngono langsung wae diparutne talese. Parute tales langsung wae ning nggon bumbu. Dipersingkat saja, marute mbote ya wis rampung, dadi meh tak tambahi telure 2 biji. Terus ora ketinggalan ditambahi bumbu-bumbu kehidupan ben tambah lengkap, tambah nikmat. Kedele tales wis siap digoreng, dadi langsung wae wajane gek ditangkringke ning pawon, disoki minyak, wis panas langsung wae dienggo goreng perkedele tales. Iki seneng banget karo sing jenenge perkedel tales. Nek biyen ki aku ora duwe tales tak rewangi tuku online ya lur. Tapi berhubung simbok ki nandur, dadi ya alhamdulillah ora sandadak tumbas.